Iki gawean lur. Makoni pisau dapur. Nah, iki. Iki lur pakune iki. Pakune masuk rene. Terus ditutuk tok kayak iki. Tok. Iki diukur lur, iki kamatke modele dawane sakmene iki engko dikethoki. Dikethoki ndek-ndek ngene sakmene iki dadi. Sakmene iki dene. Jadi terus dilebokne kene. Diukur lah kan pas. Terus baru di lebokne kene loro saling tutuk. Terus didelok lurus orane pisau. Terus ditutuk iki dipenjang bengkong. Iki yang mana itu? Aktivitas sehari-hari ya sini. Ini kadang terlalu tua lah nyebui, ada ditutuk yang pecah membuat ngono. Jadi yo tapi yo dijamin nek tuwek kan mesti landep. Nom melot tuwek bisa anu. Sepuan tuwek nah, carane ngetes sepuan tuwek urane ning kene. Lading loro iki. Nang tuku pisau apa ae. Ngetes antarane enom karo tuweke. Carane ngene lho. Dilandhep iki temu geger iki. Iki sebagai istilahnya apa wong tuku-tuku ning pasar ngono kae, pengen roh landhep urane iki antara landhep iki ditutukne iki dikenekne. Digabrekne lho. Brekne. Cat ngene. Ndak mlaku berarti tuwek lho. Itu kan kriges iki. Tuwek. Ngono wae. Engko tak wae contone. Di omong tuku pisau dapur segala macam kuwi ben kadang-kadang ben teruji kualitasnya kadang ngono kuwi carane utawa cara lain carane sing ora iso ngono carane lain pomo setelah iki surah paham lah maksudnya iki yes. Kan kebanyakan wong mesti udahane lah jenenge latih kok bisa dapur kok sing ora landhep kan mesti kabeh njelik landhep. Lah ngono iki suarane yo. Jadi sadurunge iki like, komen, subscribe. Nah, mungkin bermanfaat. Jadi pemenya pasar tuku pisau dapur. Iki didelok sangka tesane ngene iki. Nah, landhep orane mesti wong kan landhep, gak mungkin lho milih ora landhep. Nah, cara sing kedua, suarane pisau. Nek suarane ting ting berarti ya ini jelas lek tuwek. Sentek ini. Krungu ta? Nah, iki jelas api. Ngono kuwi. Wis tuku apa ae loro gak bisa dapur. Iki carane tes sing paling sederhana mungkin. Jadi ora blosok. Terus dicek juga produk-produknya juga modelnya kan ya macam-macam sebagai
model semuanya beda, tergantung menyikapi, tergantung kesenangan. Oke lor lek pengen ngerti video selanjutnya, ikuti terus.